Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Para kiai sedaya pengurus NU Musliman Ansor Fatayat, pengurus takmir masjid, pengurus yayasan apa niki? Yayasan Masjid Al-Amin. Para guru sedaya mawon muga-muga sehat panjang umur. Para jamaah rahimakumullah, kula mboten model ceramah, badhe nglurusaken hal-hal yang perlu diluruskan. Kuatir satu dua di antara panjenengan sampun mireng, mengke nek mboten kula lurusaken katut menggok-menggok, akhirnya malih tersesat. Nggih. Niki mboten soal Marzuki iku bolone sapa, mboten soal yang pro Arab, pro pribumi, mboten soal pro kiai, pro habaib. Pokoknya lek salah yo salah, lek bener yo bener. Paham nggih? Sing seneng wong Jawa, lek wong Jawa salah yo diarani salah. Sing seneng habaib, lek habaib salah yo kudu diarani salah. Mboten oleh membabi buta kecintaanmu pada satu kelompok sampai mengalahkan kebenaran Quran hadis rauleh. Kebencianmu pada suatu kelompok sampai membuatmu nyuwun sewu enggak adil, enggak fair. Bener mau arani salah, polai geding, polai bermusuhan iku mboten oleh. Pun satu niki wonten dawuh ngeten niki. Ini adalah Masjid Bani Ahmad yang sekarang kita kenal dengan Masjid Ba'alawi. Masjid ini dikatakan memiliki sir-sir keberkahan daripada Masjidil Haram di Mekah dan juga Masjid Nabawi, juga Masjidil Aqsa. Niki nggak usah tak sebut, enten salah satu tiang Yaman yang orang Jawa sering menyebut habaib. Terlepas zaman bolone habaib apa ora, lek bener yo bener, lek salah yo salah. Halo, piyambake dalam ceramahnya nyebut ngeten, teng Yaman dibangun masjid Bani Alawi, Masjid Ba'alawi. Terus sing ceramah niki, masjid niki ngungkuli Masjidil Haram. Barokai ngungkuli Masjid Nabawi sing dibangun Kanjeng Nabi. Jarene ngungkuli Masjidil Aqsa sing dibangun Nabi Sulaiman. Kula sebagai muslim ora iso nrimo ceramah ngeten niki. Halo. Sampeyan dos pundi? Membenarkan apa mboten? Terlepas dengan seneng habaib atau tidak, ora kena nrimo ceramah ngeten iki. Sebab kita berdasar Quran hadis nggak ada keyakinan masjid sak donya paling top kuwi Masjidil Haram. Halo. Paling barokah sekali jamaah padha karo jamaah teng masjid apa iki jenenge? Alamin. Masjid apa iki? Sumberpang. Padha karo salat masjid Sumberpang ping 100.000. Jere Nabi lho, wis sekali salat teng Masjidil Haram. Mosok jerene kalah karo Masjid Ba'alawi. Halo. Iso diterima? Tidak. Barangkali jenengan seneng kali habaib, itu urusanmu. Tapi sampean tetap wajib belani Quran. Nggih? Tetap wajib belani dawuhe Kanjeng Nabi. Terus bahwa Masjidil Haram niku paling kathah barokah, Mekah barokah
jangankan Masjidil Harami, jangankan Ka'bah, Mekah iki lho barokah. Kuwi dalile Quran langsung. Inna awwala baitu wudi'a linnas lallazi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Kowe ra percaya Quran kafir zaman. Lho tenan lho. Halo. Ora percaya Quran hukume kafir. Sungguh rumah yang pertama di muka bumi itu Ka'bah yang dibangun di Mekah mubarokan jarene Quran lho sing dibarokahi. Jadi lek kula yakin Mekah barokah, Masjidil Haram barokah, Ka'bah barokah, pancen Quran nyebut Baitullah Mekah Ka'bah kuwi mubarokan dibarokahi. Lek kula ngarani Masjid Sumberpang paling barokah dalile ndi? Lek kula ngarani masjid teng Mesir paling barokah ngungkuli Masjidil Haram dalile ndi? Lek kula ngarani masjid teng Tarim Yaman lebih barokah sak dhuwure Masjidil Haram dalile endi? Besok iku dihisab. Ora kena kiai ngomong atau siapapun ngomong mengatasnamakan Islam tanpa merujuk kepada dalil Quran atau sunnah yang sahih. Paham napa mboten? Kula omong ning ngeten iki sebab tengene wakil seenten sing bela-bela kono. Monggo sampean seneng kula mboten ngelarang dari tadi kula ngomong ngoten. Tapi lek bener yo katakan bener, lek salah yo katakan salah. Ojo gara-gara geding bener mau arani salah, ojo gara-gara seneng salah mau arani bener atau menengahi ra oleh. Dong. Bahwa Masjidil Aqsa barokah kuwi dalile yo Quran. Halo? Asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barokna haulahu. Maha suci Allah yang mengisrakan hambanya Muhammad sallallahu alaihi wasallam dari mana? Dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa Palestina. Quran dawuh barokna haulahu, yang mana sekitar Masjidil Aqsa itu kami barokai. Salah satu bentuk keberkahan Masjidil Aqsa sekali jamaah teng mriku padha karo jamaah teng ngene Sumberpang ping 500. Lho kuwi Nabi lho sing dawuh. Halo. Lelek Masjid Mesir muarani luwih barokah timbang Masjidil Aqsa. Masjid Ba'alwi Yaman mau yakin luwih barokah timbang Masjidil Aqsa. Dalile endi? Wong besok dihisab. Masjid Nabawi sing dibangun Nabi barokah napa mboten? Ra usah tak dalili. Ana wong Islam ngarani masjid yang dibangun dengan tangannya Kanjeng Nabi mau arani gak barokah, prai dadi wong Islam. Halo. Wis sing bangun Nabi piyambak, sing ngimami yo Nabi piyambak, sing khotbah teng mriku yo Nabi piyambak, sing donga teng mriku zikir teng mriku Nabi piyambak, bahkan nyuwun sewu makame Nabi yo teng Masjid Nabawi. Ngono dadak Masjid Nabawi barokah dalil endi? Tak jawab ra usah dalil. Jasad Nabi di situ sudah selebih-lebih para rawuh. Halo. Halo. Lah niki wau ceramah barulah 3 masjid ini lek barokah digabung, Masjidil Haram gabung Masjid Nabawi gabung Masjidil Aqsa, barokah gabung tadi siji lagek podo karo Masjid Ba'alwi. Iki ngenyek Masjidil Haram orang ngene iki jenenge. Halo. Wani pura lagi? Wani. Hah? Wani pura mengatakan benar-benar salah ya salah.
Wani lho ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus pengurus ranting, pengurus MBC, aja dadi mata-matane kono. Dadi bolone kono ngesar-ngeser. Awas lho dikisap lho sampean. Lek wani madhep aku kene. Wani adu kebenaran lho ya. Ora gelut. Lek gelut aku yo kalah. Lek pancen bener dalile mundi sebab besok dihisap. Ora kena ngomong sembarangan. Ma yalfidzu min qaulin illa ladaihi raqibun atid. Saben menungso ngucap sak kecap diawasi dicatet karo malaikat raqib atid. Mon sae catet bi malaikat raqib. Mon jubah mon tak sae catet bi malaikat atid. Loh ngerti beragi. Iki sing paham. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Cekeli nggih akidah nggih. Derek ahlus sunnah wal jamaah. Yang ahlus sunnah jamaah itu merujuk kepada Quran sunnah. Deal. bakul sampah ini bakul sampah yang akan terus lahir. Ajaran Hasyim Asy'ari didengkot pendiri NU salah satu ya, ini sudah kadaluarsa. Sudahlah, Hasyim Asy'ari kadaluarsa, expired. Banyak orang-orang NU yang menjadi error, yang mengklaim bahwa Hasyim Asy'ari itu adalah wali Allah. Nggak ada kesepakatan ulama seluruh Indonesia dia wali Allah. Jadi silakan saja menghabiskan waktu dengan kebodohan bersama pikiran-pikiran Hasyim Asy'ari. Kami tidak mau. Iki yang ceramah Asgaf Faisal Asgaf ngarani Mbah Hasyim Asy'ari 0. Ngarani Mbah Hasyim Asy'ari sudah kedaluwarsa expired. Ngarani Mbah Hasyim Asy'ari nyuwun sewu bodoh. Niki NU kabeh apa ora iki? Sing bolo iki metu teko NU. Saman melo NU tokoh Mbah Hasyim Asy'ari sing mok bolo wong sing ngilok-ngilokne Mbah Hasyim Asy'ari. Lah nek ucap apa kon niku? Ayo tobat lho. Lek enggak tobat wis terang-terangane balekne kartu NU ning ketuaan aku metu teko NU karuan pisan wis. Ngene Bang nggih. Timbang ngruweti ketorone NU tiba malah bolo kali tiang sing ngarani Mbah Hasyim 0. Mbah Hasyim Asy'ari bodoh. Halo. Piye ngene iki? Niki seturume kudu entek kula critakne mawon nggih. Nek ben-ben disetel angel. Wonten malih ceramah king kelompok mriku ngoten niku. Sing ceramah niku sing mengucapkannya itu Habib Jindan. Duko dari dia sendiri nopo dari orang lain, tapi di lisannya sing muni iku Habib Jindan. Halo. Sing biasa menjadi penterjemah kalau Habib Umar datang ke Indonesia. Antara lain ngeten para rawuh. Sapa ngeten pokoke nggih dari kelompok mriku dawuh kuwi dijuluki dengan Syafi'i Shaghir, dengan dijuluki Syafi'i kecil, Syafi'i junior. Rungono mriki. Halo, rungono mriki. Ilmune zahir
ilmu zahir sama dengan ilmunya Imam Syafi'i jarene, tapi kewaliannya, karomahnya jauh di atas Imam Syafi'i. NU niku nderek madhab Syafi'i. Di intern madhab Syafi'i termasuk NU itu yang paling ditokohkan Imam Syafi'i. Syekh Abdul Qadir itu kalah dengan Imam Syafi'i karena Syekh Abdul Qadir itu pengikutnya Imam Syafi'i. Imam Bukhari, Imam Muslim penulis hadis kuwi derajate sik kalah kali Imam Syafi'i karena Imam Bukhari itu pengikutnya Imam Syafi'i. Imam Asy'ari, Imam Akidah itu derajate sik kalah dengan Imam Syafi'i, wong piyambake pengikut madhab Syafi'i. Lah NU dari Imam Syafi'i di intern NU, intern orang bermadhab Syafi'i, ulama imam yang paling top ya Imam Syafi'i. Lah iki enek wong halo dibolo kalih tiang NU, lek ketemu diambungi tangane wolak-walik, tapi ngakune derajat kemuliaan kewaliannya jauh di atas Imam Syafi'i. Saya sebagai orang NU ora terima. Halo, sampean terima? Lek terima metu teko NU. Saman gak duwe adab jarene manut madhab Syafi'i, tapi saman nganggep ada yang lain selain Imam Syafi'i, derajatnya kewaliannya jauh di atas Imam Syafi'i. Berarti saman pengikuti wong kuwi ngono lho. Duduk pengikuti Imam Syafi'i. Dong apa ora? Lho paham apa ora? Saya enggak melarang saman ikut kono urusanmu. Tapi lek keyakinanmu ngono aja ngaku dadi NU koro sampean. Dil. Saiki lek-lekan ae sapa NU ngacung. Berarti liyane gak NU. Nanti kok ngacung ra gelem e. NU ta niki? Sing ra NU metu wis. Aja gawe seragam NU. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Paham ya? Dan nyuwun sewu, kalau dia katanya keramatnya ngungkuli Imam Syafi'i, kewalinya jauh di atas Imam Syafi'i, dan ilmune podo jarene. Imam Syafi'i nulis Musnadus Syafi'i, kumpulan hadis, ribuan hadis teng mriku. Lawang kuwi ndi tulisane? Imam Syafi'i nulis kitab Al-Um 8 jilid kandel-kandel samene lho kira-kira. Lawang kuwi endi? Hei, wong kuwi endi? Endi karangane ngono lho. Sebagai bukti lek pancen ngalim tenan. Ngene apa nggih? Nyuwun sewu, Imam Syafi'i nulis kitab Ar-Risalah fi usulil fikhi, kuandel para rawuh. Nek wong kuwi jarene ngilmune padha Syafi'i ngilmu zahir, lan di karangan usul fikih. Imam Syafi'i duwe murid top-top, termasuk Imam Buaiti ngarang kitab Al-Bahr berjilid-jilid, kuwi muridé Imam Syafi'i. Di antara pengikutnya ada Imam Asy'ari. Jadi imam di bidang akidah ahli sunnah wal jamaah. Di antara pengikutnya Imam Syafi'i ada Imam Ghazali, filosof ahli filsafat, ngarang kitab Ihya Ulumuddin dan yang lain-lain. Lek kono jarene ngilmune padha Syafi'i, lah murid mundi? Halo.
Kula mboten musuhi sapa-sapa. Saman melok kono ya sak karepmu, tapi terang-terangan ngono lho. Aja gendurene melok kene, atine melok kono, ra iso, Mas. Bayangno misale ngeten iki lho. Niki kan kiai. Nggih to? Punyaine ngladeni mriki. Napa nyuwun diladeni kali bunyai. Iki umban Dik, nggih, masak Dik, nggih, kura-kura Dik, nggih. Bengi kon ngladeni bunyai ya siap. Giliran blonjo wehne wong liya. Ngene iki piye? Lha piye? Ayolah NU tenanan dohir batin. Yang kita hormati ulama-ulama ahlu sunnah wal jamaah. Wong liya duwe ulama dhewe sak karepmu, tapi aja ngaku NU, aja ngrogoti warga NU, aja nggawe majelis kaya-kaya NU. Wong NU padha katut, wong NU awam. Bareng katut tiba diceramahi teko ceramah pahame wong liya, kuwi jenenge ngrogoti ajaran. Dil apa ora iki? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wonten malih sing ceramah, orangnya enggak jauh dari sini. Paling yang dimaksud itu kalau dari sini dikenceng, mentok paling 10 kilo. Ngeten, San, yang pantas jadi murid saya, San, bukan kamu, San. Hasan, yang pantas jadi murid saya bukan kamu, San. Imam Syafi'i yang pantasnya jadi murid saya. Ini omahe dikenceng kira-kira 10 kilo tuh kok kene. Rasa tak omong nih. Mboten ah, mboten. 15 kilo lah. Yang pantasnya jadi murid saya Imam Hanafi. Yang pantas jadi murid saya Imam Maliki. Imam Hambali itu yang pantas jadi murid saya, San, bukan kamu. Berarti wong iki ngaku ilmune di atas Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini lho saiki pengikutnya atusan juta. Nggak ada yang ngalim pol, kuwi lho madhab Syafi'i. Mbah Wahab Mojosari panjen ngalim pol, kuwi lho madhab Syafi'i. Mbah Said Ketapang kuwi lho ngalim pol, lho kuwi ya madhab Syafi'i. Mbah Muhsin Mabul muridnya Mbah Said Ketapang, halo, kuwi lho ngalim pol, lho kuwi lho madhab Syafi'i. Mbah Hasyim As'ari, Mbah Wahab, Mbah Bisri, Hamid Pasuruan, kuwi lho wong top-top madhab ya madhab Syafi'i. Nyun sewu Wali Songo lho jauh di atas Mbah Hasyim As'ari, kuwi ya madhab Syafi'i. Wali Songo sing ngetop sik kalah karo Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, tapi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sik kalah karo Imam As'ari. Imam As'ari sik kalah karo Imam Syafi'i. Lah jarene wong kuwi ndak sak ndukure imam. Wong kuwi menglo sing jarak 15 kilo. Jarene sak ndukure Imam Syafi'i. Piye ngene iki? Halo. Kula lek monggo Kiai enten acara peringatan wong mati sing ngundang kuwi aku ra teko. Lah ngangkangi imam kuwe. Hei. Ngangkangi Imam Syafi'i. Saya membuat ridhonya sana, gawe marme kono, berarti saya membuat marah Imam Syafi'i. Lah wong mengelecehkan Imam Syafi'i kok malah mau hormati. Ayo, sing cerdas, mana haul yang bisa dihadiri, mana haul yang nggak bisa
Kula diundang haul nyuwun sewu Ketapang ndugi. Kula diundang haul Mbaye Musin biyen yen ndugi. Halo. Diundang haul Gading tambah ping rame kur pisan. Tapi lek sing ngene-ngene iki paham apa ora? Dijogo lho ya. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Para rawuh yang berjarak 15 kilo ini terus apal 7 juta hadis. Sing ceramah lho pihak kono dhewe, dudu kula. Saking tak buka angel boleh seturume sik titik. Hadis Bukhari patang juz niku namung sekitar 7.000. Tapi ada beberapa hadis diulang-ulang. Teng bab niki ditulis, bab niki ditulis malih, bab niki ditulis malih. Kalau dikurangi yang diulang-ulang namung sekitar 4.000. Lah kitab hadis lo mekur pirang puluh kitab. Bukhari, Muslim, Turmuzi, Abu Dawud, Nasai, Ibnu Majah, Imam Ahmad bin Hambal, Ad-Dailami, Al-Baihaqi, At-Tabrani, Ibn Abi Dunya. Halo? Wes taruhlah ono 100 wes lah. Misalnya ono 100 kitab hadis dan isine ora mekur 4.000 kayak Bukhari. Taruhlah isine 10.000 wes. Andai kitab hadis itu isine 10.000-an, jumlah 100, iku lo mekur 1 juta. Lagi lek gedek-gedek ni awake apal 7 juta hadis. Lah golek hadis teko ndi? Lah kare luru hadis teko Gunung Katu ta. Ngeten iki ngomong sak opo anane jujur apa ngapusi? Ngapusi lho ngeten iki. Wong lek tau ngapusi haram dipercaya. Dene wis ngapusi sik mau percaya akhire kowe kapusan ya salahmu dhewe. Wong gelem ngapusi kok mau percaya. Biyen para rawuh enten perawi hadis ketahuan pisan yang ngapusi corek pun dinyatakan hadisnya hadis palsu. Iku konangan ngapusi pisan. Imam Bukhari dapat hadis ditelok teko ndi teko fulan, dicek teng omahe kelakuane piye, salate piye, nutup aurate piye. Dadak kana yakunu konangan. Apa kuwi? Kana yakunu konangan. Pas Imam Bukhari mriku si perawi niku ngapusi jaran, Bu. Nyeluk jaran diiming-iming karo suket. Otomatis to jarane moro wong di iming-iming. Bareng jarane moro cekel keluwe, kok cekel keluwe, cekel taline. Sukete dibuak rasido diwehne. Bujui apa orang ngene iki? Ngapusi to? Nah, ngapusi jaran, Bu. Niku langsung dicorek karo Imam Bukhari. Dinyatakan hadisnya palsu. Lha iki ngapusi mbok tuwek. Hoi. Ngapusi jaran iki wis gak kena dipercaya. Hadisnya dinyatakan palsu. Nek ustad ping pindho ping telu ngapusi mbok tuwek piye? Saya kena dipercaya? Ya ora, ngapusi umat iki. Apal 7 juta hadis diceramahkan di hadapan sekian banyak orang. Halo. Ngono sik mok percaya. Ngilmune derene di atas Imam Syafi'i. Lek di atas Imam Syafi'i
endi muridmu sing ngalim-ngalim, murid sing ulang dhewe lho. Imam Syafi'i tak arani alim, wong muridé wae alim-alim. Nyun sewu, kula lek ngarani Mbah Yahya Gading ngalim, buktine gampang, muridé lah alumnine ewon-ewon ngalim-ngalim. Lek muridé ngalim dadi kiai apa maneh gurune lak ngono ta? Halo? Kula yakin Mbah Muhsin iku ngalim. Marzuki roh tekondi, aku ra roh langsung, tak delok muridé. Lha wong muridé akeh sing ngalim apa maneh gurune lak ngoten ta? Kira-kira Mbah Lirboyo ngalim apa ora? Roh. Ya gak usah ngukur ngalime Mbah Lirboyo, delokane muridé wong muridé ewon-ewon nyebar padha dadi kiai apa maneh gurune. Ploso ngalim mboten Mbah Hudani? Ya jelas ngalim lah. Wong putrane Gus Kausar ngalime kaya ngono. Muridé Gus Ikdam pintere kaya ngono iku sik muridé. Duduk muridé. Halo. Duduk muridé langsung kadang-kadang yo arang-arang ngaji teng Mbah Huda. Tapi sing sering ngaji teng ustaz teng kelas-kelas. Berarti muridé iku lo ngalime kaya ngono apa maneh kiai ini. Lelek sing ngaku ngilmune sak ndukure Imam Syafi'i, kuwi jarene ngalime sak ndukure Imam Syafi'i. Lah muridmu sing ngalim endi? Halo? Kula nek ngarani Mbah Hasyim As'ari ngalim, nyuwun sewu, karangan kitabe lho kathah. Mbah Hasyim ngarang 12 kitab. Lelek wong Jawa bendina ngomongi Jawa iso ngarang kitab berbahasa Arab. Berarti ngalim napa mboten? Ngalim. Lek gak ngalim gak iso. Lek gak ngalim gak iso ngarang kitab. Lah wong kuwi sing jarak 15 kilo kuwi, lek jarene ngalim lanti kara. Halo? Aja gampang dimpoki lho ya. Aja gampang dihapusi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Terus dari kelompok ngoten niku ceramah antara lain Gus Dur buta mata buta hati. Marzuki sebagai wong NU enggak terima para rawuh. Sampeyan melok kono sakarepmu. Tapi lek sampeyan ngiyakini Gus Dur buta mata buta hati, ya ora usah jadi. Andai sampeyan enggak cocok karo Gus Dur, minimal mingkem aja ngilokaken. Kuwi ngono putune Mbah Hasyim As'ari. Kuwi ngono apal Alfiyah. Gus Dur pas tasik mucal teng tambak beras, terus cerita mucal Fathul Mu'in iku merem. Apa merem? Lho maksudnya ngerti apa ora ini? Fathul Mu'in sing ustad pondok Bu, mucale kangelan. Iku Gus Dur mucale sambil merem. Berarti piye kuwi? Lah ngono diarani buta mata, buta hati. Lah dadak sing pengurus NU dukung kalimat ngono kuwi, ra trimo kula. Halo. Dari kelompok mereka yang ngaku keturunan Nabi, ngerti toh? Niku juga ada yang ceramah, nyuwun sewu, sampai mati jangan ikut Ansor. Ono ceramah. Haram ikut Ansor, apalagi Banser. Laknatullah, ngono barang. Niki tambah Ansor mbolo kono. Kono nganene acara Banser ngepam. Aduh. Kita mboten musuhan, tapi NU kono yo kono aja awu-awu, aja abu-abu, metu rebu, cek bubu.
Ojo awu lek-lekan mawon, bolo kono apa bolo kene. Lek kene ahlu sunnah wal jamaah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dil sing ngarani haram melo ansor wau, sing ngarani apalagi banser haram jarene ikut banser, nuwing nerusne ceramai Islam Nusantara sesat. Islam Nusantara diarani kafir. Lah wong koyo ngene mok melo iya kebacut para rawuh. Islam Nusantara itu Islam yang ada di Indonesia, yang bawa Wali Songo, fikihnya bermadhab Syafi'i, lah kok diarani kafir. Akidah tauhidnya dari Imam Asy'ari, Imam Maturidi, kok diarani kafir. Thariqah Qadiriyah derek Syekh Abdul Qadir Al-Jilani Naqsabandiyah, derek Syekh Ahmad Bahauddin An-Naqsabandi, derek Sadiliyah Abil Hasan As-Sadili, derek Khalwatiyah Imam Ghazali, kados tengene ketapang. Wi Islam teng Indonesia ngono kuwi. Syafi'i fikih, terus Asy'ariyah Maturidiyah akidahe Ahlus Sunnah wal Jamaah, Qadiriyah Naqsabandiyah Sadiliyah dan beberapa yang sama niku thariqahe tasawufe dari Imam Ghazali. Lah ngono kok diarani sesat, ngono kok diarani kafir. Lah sing ngarani malah mau ambung tangane, abuh abuh. Iki sing nesu mesti dudu NU ngene iki. Dari tadi kula enggak ngelokne kono lho ya. Mek kurang critakne kono ngelokne kene ngono lho. Lelek kono ngelokne kene sampean ra nesu. Aku ra balas ngelokne kono, mung nyritakne lek kono ngelokne kene. Lah kowe malah nesu. Lah kowe iki bolone sapa? Salahmu ngundang aku. Hah? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kiai kok enggak menjaga persatuan? Siap jaga persatuan, tapi ojo mbujui. Makam palsu mau bangun di mana-mana. Kami siap menjaga persatuan, tapi ayo lek-lekan, podo jujure, lek yo lek ora yo ora. Jangan berkedok persatuan, tapi kau bungkam kebenaran. Halo. Dan kalau ada orang menyuarakan kebenaran, membongkar kebatilan, ojo mau arani merusak persatuan. Yang memalsukan saja enggak mau arani merusak persatuan. Bareng yang melawan kerusakan kebatilan malah mau tuduh merusak persatuan. Karepmu kuwi piye? Niki enten sing ceramah Marzuki enggak jaga persatuan. Ayolah jaga persatuan. Monggo jaga persatuan. Tapi ayo bener dhisik, jujur dhisik. Deal. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadirin rahimakumullah. Nyuwun sewu. Tirose niki sing ceramah wong Pasuruan. Sing ceramah. Teng negarane kono ana salah satu tokoh ya mbae kono. Kan ben ceramah sing diceritani mbah-mbah itu. Hah? Prosone wong wakir enggak duwe buyut. Sing duwe buyut iki rumasane mek kur wong kono tok. Gek lapo wong wakir melok ngurmati buyute kono lali karo buyute dhewe abodo remah. Hah? Ngene lek ceramah. Di Tarim itu ada sekitar 300 masjid. Si fulan yang katanya kakek imriku niku sewengi iku sholat tahiyatul masjid muter kepada 300 masjid ini.
setiap malam. Plus ngiseni jedinge. Jadi sewengi iku salat di 300 masjid, sak ngiseni jedinge pisan. Bahkan tempat gawe minume kewan kuwi diseni pisan, ben bengi. Masuk akal? Tidak. Halo. Masuk akal? Padha karo wong muter sak wagir sewengi, salat ke 300 masjid sak wagir. Jeding kosong dikebeki pisan, ben bengi 300 jeding. Ngene iki ngedabur sapa temenanan kira-kira? Sing ra trimo ayo terangno ning aku piye carane supaya masuk akal. Halo. Lek ra trimo. Cek nemene lek gedek-gedekne mbae. Demikian enten ceramah juga dari mereka. Mbae kono sekali masuk jeding, sekali masuk kamar mandi, hatam Quran ping 4. Lah neng jeding neng WC lo kan pipis atau tok. Wong karo pipis karo karo ngeden kok iso hatam Quran ping 4 iki lho. Lah kare ngetokne apa? Kayak hatam Quran itu sak cepet-cepet misalnya 4 jam. Berarti hatam ping 4 16 jam. Tolong para rawuh terangkan pada masyarakat yang rasional mawon. Nah yang jeding sampai hatam Quran ping 4 misalnya sekali hatam 4 jam berarti 16. Lah terus neng jeding 16 jam iku lho jadine ngetokne apa? Terus karo maca Quran yang jeding kan yo haram toh? Halo? Haram toh? Haram. Terus apa enggak sholat 16 jam neng jeding kuwi? Lah ngene kok malah diarani keramat baru rawuh. Terus ben iku ceritane berdasar mimpi. Sing tokoh Jawa Tengah kulone Semarang kuwi golekno dhewe. Aja nyebut ngono, aku ora nyebut ya. Kulone Semarang iso Kendal ngawur ae. Niku lek mbela pendapate bahwa ngipi itu juga dibenarkan. Nabi Yusuf biyen sik cilik durung dadi nabi. Kuwi ngipi roh 12 bintang srengenge rembulan sujud kepada dia kan ngono toh. Akhirnya jadi kenyataan bapak ibu enggih salut kalih Nabi Yusuf dulure rolas nggih tunduk kabeh. Nah ternyata Nabi Yusuf cilik durung dadi nabi ngipi lu juga benar. Kalau kami cerita tentang nenek moyang kami berdasar mimpi berarti juga benar. Terus kula jawab, ojo mau padakne ngipine Nabi Yusuf karo ngipimu. Nabi Yusuf kuwi anak dari Nabi Yakub, cucu dari Nabi Ishak, buyut dari Nabi Ibrahim, mbah yute Nabi, mbae Nabi, bapake Nabi Yusuf dhewe ya calon Nabi. Wong calon Nabi kuwi senajan sik cilik sik pemuda dereng dadi nabi wis dijaga karo pangeran. Halo, wis diparingi kehebatan jenenge irhas. Lek wali diparingi kekeramatan jenenge karomah, nabi diparingi kehebatan jenenge mukjizat. Calon nabi dijaga ra mungkin salah, diparingi kehebatan kuwi jenenge irhas. Jadi Nabi Yusuf najan durung dadi nabi ya tetep bener wong dijaga pangeran. Lah wong kuwi terus ngaku lek ngono ngipine mbahku ya bener, wong ngipine Nabi Yusuf durung dadi nabi ya bener. Tak jawab, ojo mau padakne ngipine mbahmu karo ngipine. Halo, iki
Paham apa berarti iki? Tapi kan podo-podo nggak jadi nabi durung dadi. Iya ketika mimpi Nabi Yusuf durung dadi nabi, tapi calon nabi wis dijogo pangeran ngono lho. Wis diparingi kehebatan jenenge Irhas. Kadek bapake Mbah Yute kabeh ya dadi nabi. Lah kowe sapa? Deal. Terima mlebu nang jeding khatam Quran ping 4? Tidak mungkin. Ojo gampang percaya nderek kiai mawon. Kula lek nderek gading, ancen ngalim. Dari mana kiai tahu? Maaf, dari mana santri tahu lek kiai ini ngalim? Kiai gading kiai Jawa. Gus Matsuti Dalan yo kiai Jawa. Ngene apa nggih? Mbah Musin kiai Jawa, Gusuk yo kiai Jawa, Gusuk sing ganteni Mbah Musin dulu. Terus nyun sewu mbiyen Gus Khalid Ketapang yo kiai Jawa. Kabeh kuwi kiai Jawa bendina ngomonge Jawa. Tapi kitab sak lemari iso maca. Padahal kitabnya berbahasa Arab. Berarti ngalim apa ora? Nyoto toh? Nyoto. Dan kathah kiai Jawa bendina ngomong Jawa iso ngarang Arab. Gak ono Bu ulama Arab iso ngarang Jawa Bu. Napa boleh Madura? Tapi akeh wong Jawa iso ngarang kitab Arab. Ngalim apa orang ngoten niku? Ngalim. Halo. Terus gak kira nambah-nambahi hadis, gak kira nambah-nambahi merubah ilmu. Sebab di pondok niku carane ngaji, kiai ini nyekel kitab, santri ini ya nyekel kitab. Kiai kate nambah-nambah ya gak iso konangan wong santri ini nyemak. Lho kiai kok mblarah iki piye? Ora kena mblarah wong padha nyekele kok. Penak melok kiai para rawuh. Halo. Gak kira ngalor ngidul ngetan ngulon wong padha nyekel kitab. Dil. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Dari kiai nggih. Terus nyun sewu di saat kelompok yang ngaku nasab tertentu senengane neng pasar para rawuh. Senengane lu turu pasar, ya dodol kurma, enek to ngono kuwi. Ya dodol kain, dodol minyak. Santri-santri Jawa lho, tirakat Mondok Lirboyo, Ploso, Sarang, Sidogiri, tahun-tahunan. Nah kira-kira sing alim ini sing alumni pondok 20 tahun kuwi, apa alumni pasar besar? Pondok iki. Halo, sing duwe ilmu ku sing pundi? Alumni pondok to. Cuma nyuwun sewu kalah kiai kuwi, kalah penampilan. Ngono lho. Kono irunge bangir, kiai wakir irunge mlesek, Bu. Siapa aja didelok irunge, deloken ngilmune ngene apa nggih? Mriko cek gagahe. Nah kiai wakir cek metekel. Nyun sewu mriko jobahe apik gagah. Lah kiai wakir kupluke lho 15 tahun durung ganti, Bu. Nyadam. Ana to ngono kuwi? Kelambine ana bolong titik, terus benike cepot sitok. Halo. Rokoke tengwe, nglinting. Sarunge rodok ngepir. Nasib kiai Jawa niku kalah penampilan. Lah beberapa warga yang kepencut dengan penampilan katut sing cobae ngetop niku, padahal kuwi alumni pasar besar. Lah sing urunge mlesek kuwi
mondok Sidogiri 15 tahun. Kula mboten purun digoroi para rawuh. Kula tetep nderek wong sing irunge mlesek niku. Najan irunge mlesek wong ngalim tenan kok ngoten lho. Nderek kiai nggih? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Wonten sing ceramah gedhek-gedhekne nyuwun sewu. Sekali nafas iso maca ya latif ping 1000 jarene. Ayo cobaan ping pira sampean? Hah? Ngoten niku bener jujur apa anane napa gedabrus? Lah ngono lho kadang ya sik mok percaya. Saling menghormati monggo, tapi sing dicekeli dawe duduk wong ngono kuwi. Sing dicekeli dawe ya kiai sing pancen mondoke suwe ngalim. Dong. Kula lek nyekeli dawe Mbah Baidawi Muslih Gading, bener apa gak salah? Hah? Kula lek percaya kali dawe Mbah Mat Gading, bener apa gak salah? Hah? Tapi gak duwe coba. Mboten apa-apa. Mboten duwe coba. Irunge mboten bangir. Mboten apa-apa. Nah, ngono lho, dadi wong NU ngono kuwi. Dene ana wong nasabe top, cobae yo top, irunge yo top, yo ganteng para rawuh, ngalim tenan. Alumni Lirboyo 5 tahun, tambah neng Sarang 5 tahun, tambah Sidogiri 5 tahun, yo jreng tenan ngono lho. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Niki enten ceramah malih, satu majelis sekali duduk iso hatam Yasin ping 90.000. Ya napa? Dipercaya? Koroh napa jujur ngeten iki? Sekali duduk lho Bu, iso hatam Yasin ping 90.000. Sik mau percaya? Sing ra trima ayo kene-kene. Timbang loro ati. Nggih ta? Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus sekali 1 rakaat sekali hatam. Salat niku 1 rakaat sekali hatam. Terus tirose niki krana sedina 17 rakaat berarti sedina 17 kali hatam. Ditambah qobliyah subuh 2 rakaat berarti 2 kali hatam. Qobliyah zuhur 4 rakaat 4 kali hatam. Ba'diyah zuhur 4 rakaat 4 kali hatam. Qobliyah asar 4 rakaat 4 kali hatam. Halo? Qobliyah maghrib 2 rakaat 2 kali hatam. Ba'diyah maghrib 2 rakaat 2 kali hatam. Salat awabin 6 rakaat 6 kali hatam. Qobliyah isya 2 rakaat 2 kali hatam. Ba'diyah isya 2 rakaat 2 kali hatam. Witir 11 rakaat 11 kali hatam. Lek Ramadan tambah terawih 20 rakaat 20 kali hatam. Jerene ngono kuwi iso. Sedina iso hatam ping 60 Bu. Jerene ceramahe lho. Bisa dipercaya? Halo. Sedina hatam Quran ping 50 lho kena dipercaya? Hatam Quran ping 17 kena dipercaya? Ya ora kena dipercaya. Dil, saking ceramah digedek-gedek nih, nggak masuk akal. Kulo kudu ngomong ngeten iki sebab sik kathah wong wakil cek percaya nenten mriku niku lho. Dong-donge tibake usi. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kurang titik niki sing aneh-aneh. Terus sembai kono iso memadamkan api neraka.
kalau bermahabbah pada mereka, ikut mereka, masih sampai matek maksiat terus ra masalah. Sing teramah kono lagi, sebab baik iso memadamkan api neraka. Terus lek baik engko sing mayit ditakoni mungkar nakir, arep dikubur ni sore niku diwai surat, iki surat teko fulan, wehno malaikat mungkar nakir. Terus semalih baik kono wis mati, iso tangi teko alam kubur, muncul teko kuburan, wangsul ngumpuli bojone sing wis rondo sampai meteng maneh. Ceramah kono lho kuwi. Apa ya kena dipercaya ngene iki? Sing sik mbolo kono lek percaya endi dalilmu? Lek tanpa dalil panggah percaya besok dihisab. Apa maneh kuwi mok ceramahne ngene jamaah. Sampai jamaah ikut percaya sampean tanggung jawab. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Baik kono jarene iso ngundurne pesawat. Lah tahun piro? Lah tahun samono apa ya wis ana? Halo. Tengkotane daerah kono jarene tumbuh bermunculannya wali itu kayak tumbuh bermunculannya tanaman di musim hujan, pecungul-pecungul ratusan wali. Muniku daliliku opo? Dan yang aneh-aneh maca Quran nggak teteh jerene wali, nutup auratnya yang nggak karu-karuan jerene wali, sholatnya nggak genah jerene wali. Halo, wong sing kenceng lakoni syariat randang-dang dadi wali dadak. Niki sing nabrak syariat malah jarene dadi wali. Cok ngono po. Hai, cok ngono po. NU Ahlus Sunnah wal Jamaah pegang kepada Quran Sunnah. Dan karena yang ngerti isine Quran Sunnah kui ulama, maka dalam upaya manut Quran Sunnah, NU warga NU nderek para kiai sing pancen mondok suwe ngerti isine Quran Sunnah. Jadi NU niku nderek Quran Sunnah, tapi carane nderek manut bimbingane para kiai. Dil enten sing cerita malih kono mbae tirose iso mikrot ping 70. Sak wedhuse katut mikrot. Ana sing cerita sak khimare katut mikrot. Wong Nabi lho sak umur mekur mikrot ping pisan. Lah kok kono jarene mikrot ping 70. Mosok tah ngungkuli Kanjeng Nabi. Gadek lek mikrot ping 70, engko umate jamaah memperingati mikrote kono setahun ping 70. Nah terus endi kok nggak pernah diperingati mikrote kuwi ping 70. Nabi Musa niku nyuwun sewu nyuwun iso ningali pangeran lho gak dituruti. Arini angdur ilaik niku Quran lho, nggak percaya kafir kowe. Gusti kula pengen sumerep panjenengan. Gusti Allah jawab, lantaroni gak iso kowe weruh aku. Walakin ngduru ilal jabal, sawangan gunung itu. Lek kene gunung Katu. Lek gunung iku kena nure pangeran, nggak hancur lebur, kamu akan kuat melihat saya. Lek gunungnya sekali disawang hancur lebur, kok jatak sampeyan wong gunungnya hancur lebur. Falamma tajalla rabbuhu li jabal ja'alahu dakkan. Bareng nyun sewu nure pangeran muncul teng gunung niku hancur lebur, wa kharra Musa sa'iqa. Musa langsung jungkel terkapar. Napa kene terkapar?
Nabi Musa lho, nabi rasul ulul azmi iku enggak sanggup dadak niku kula budal mriki golongane kono ceramah mbae kono niku jarene setiap hari nyuwun sewu mboten setiap hari selama hidup mboten namung iso nyawang malaikat, mboten namung iso weruh Kanjeng Nabi, tapi wis weruh Gusti Allah. Jarene berarti ngungkuli Nabi Musa. Ngungkuli Nabi Musa. Baik kono sing Mi'raj ping 70 berarti jarene ngungkuli Kanjeng Nabi Muhammad. Lek diyakini ngungkuli Nabi Muhammad tenan berarti wong kuwi sudah bukan umat Islam. Sebab duwe panutan dhewe sing derajate ngungkuli Kanjeng Nabi. Hati-hati lho para rawuh. Haru. Bahasa Inggris e dudu hati-hati teh. Teh. Hati-hati. Napa? Teh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Yang paling akhir hadirin kadang wong Jawa lah kuwi jarene keturunane Nabi. Bahwa ceramah ngene iki salah nyoto. Bahwa katanya keturunan Nabi belum terbukti. Jangan sampai sama nyun sewu ngikuti kesalahan yang nyata-nyata salah. Hanya karena nuruti jarene keturunane Kanjeng Nabi, tapi itu belum nyata. Benar. Dan sampai sekarang juga belum bisa memberi bukti kepada orang lain kami benar-benar keturunane Kanjeng Nabi. Lek sampean keturunan Nabi endi buku catatan nasabe? Kan yang dijaluk niku toh. Lek mau ngaku keturunan Nabi tanpa catatan nasab, wah niku bahaya. Bahaya ini niki sedo. Wayah bagi waris. Ana rondo nggawa anak loro ngaku aku ya bojone. Iki yo anake tanpa catatan. Saman bagi waris 2 hektar warisan teko Mbah Yud. Sing oleh bagian sing ana catatan teng kakak. Nggih to? Iki moro-moro ana wong teko njaluk warisan padahal gak ana catetane. Diterima apa ora ngono kuwi? Ana wong ngaku keturunan Nabi dijaluki catetane enggak gelem. Iso dipercaya? Angel. Sumerep Mojokerto, Majapahit tang Mojokerto ta? Kira-kira enek ora wong Mojokerto yang keturunan Majapahit? Ya jelas banyak wong pancen padha Mojokerto nih. Tapi hari ini wong Mojokerto wis kangelan menyatakan membuktikan saya keturunan Brawijaya, saya keturunan Hayam Wuruk, saya keturunan Patih Gajah Mada. Ngomong ngono kuwi lho wong Mojokerto wis gak iso. Padahal yakin mesti ono sing keturunane Raja Majapahit. Gak iso memastikan aku keturunan Majapahit. Padahal jarak Majapahit ngantos sakniki niku lho paling sik 650 tahun. Sik 700 tahun. 700 tahun lho wis gak iso ngaku tanpa catatan. Lagi wong-wong sing ngaku keturunan Nabi wis ngaku tanpa catatan yang bersambung, wektune gak 700 tahun maneh, 1447 tahun yang lalu. Kok cek gampange ngaku-ngaku tanpa catatan. Gek njaluk wong liya syukur percaya ngono tok. Tak bisa. Halo. Paham napa mboten? Nomor loro para rawuh. Nabi niku Mekah. Apa wong-wong kuwi Mekah? Nabi niki sukune Quraisy. Napa wong-wong kuwi sukune Quraisy? Kan duwe jeneng suku dhewe to? Lelek wong sukune beda.
ngaku jarene keturunane. Lah piye carane percaya? Sumerep Hamengkubuwana? Sumerep nggih? Jogja napa Papua? Hamengkubuwana iki lho. Jogja napa Papua? Suku Jawa napa suku Asmat? Jawa lho. Lamun ana wong padha Jogjani, padha Jawani, gek dedeke ya pantes, wibawa, pinter, bijaksana, ya ganteng ya gagah, padha Jogjani, padha Mataramani. Jarene keturunane Hamengkubuwana ana pantese napa mboten? Pantes to? Iki wong Papua beda suku, wajahe gak masuk. Tangaku jarene keturunan Hamengkubuwana. Piye? Piye? Kena dipercaya? Said Maliki Mekah, Nabi Mekah. Said Maliki sukune Quraisy, Nabi sukune ya Quraisy, padha Mekahe padha Quraisy. Nabi ganteng, Said Maliki ganteng. Nabi gagah, Said Maliki ya gagah. Nabi fatonah, cerdas pol. Said Maliki apal ribuan hadis, cerdas pol. Nabi loman, Said Maliki ya loman. Wong koyo Said Maliki lho para rawuh, lomane masuk, pintere masuk, gantenge masuk, dedeke masuk. Nyun sewu, sukune padha, bangsane padha Mekahe. Kuwi lho lek diarani keturunane Nabi ya masuk. Halo, aja nesu lho ya. Lagi sing rame teng Indonesia ngaku keturunan Nabi kuwi duduk Mekah. Golek ana dhewe engko aku nyebut diarani mitnah. Sukune ya duduk Quraisy. Halo, ngaku tirose keturunane, dijalui bukti catatan yo piye? Dan ketika orang nganggep kono keturunan Nabi, senajan ceramah menyimpang, ora wani negur, ora wani menyatakan itu salah, khawatir kualat jarene keturunane Nabi. Kowe luweh ngutamakne njogo nasab yang belum tentu benar, enggak njogo agamane Kanjeng Nabi yang nyata-nyata dibelokkan, ngoten lho. Dong. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus dites DNA nggih mboten purun. Jaren tes DNA enggak perlu, enggak ada dalam syariat. Nyun sewu kula lek pengen gak dihapusi tumbas manuk tenggene pasar Splendid, pengen tunggu manuk lakbet gitu, nyun sewu iso-iso lek gak ngerti kapusan dikira F1 tiba F2 lakbet temenan iku dari indukan bapake apa jantane lakbet, induane yo lakbet, dikawinaken menghasilkan anak lakbet F1. Kambing bur F1 Australia asli, indukane wedokane yo bur, jantane yo bur, ambil bibite inseminasi, nyun sewu lahir keturunan kambing yo bur tenan. Halo, lah untuk menelusuri mutasi genetika, iki lahir teko iki bibit teko iki perlu tes jenenge tes DNA. Nek sampean menolak tes DNA, menolak tes ilmu untuk menelusuri mutasi genetika, sampean iso kapusan tuku kambing bur tibake sing lanang bur, sing wedok kacangan. Sing lanang wedhus India gede-gede lemu niku,
sing wedok Jawa kacangan pisan jadine PE. Halo, ben ra diapusi kudu dites to, kudu dicek to. Wong kewan iki lho ben ra kapusan sampean njaluk dites. Dadak iki menungso enggak gelem dites. Ayo piye ngene iki? Nyun sewu. Niki duwe putu, niki duwe putu, niki duwe putu, wong papat niki duwe putu. Neng Saiful Anwar. Ayo iki dheweke putune kira-kira lahir meh bareng to. Ayo operasi sesar ae di hari yang sama di jam yang sama. Pengen gawe apa? Sejarah ngoten. Sensasi. Nah, bareng ditolong lahir temenan bayi papat nih. Terus didusi dah, terus digedong, nggih. Durung sempat jenengi sik diketekne jeneng para rawuh, dideleh neng box jejer-jejer, sik lagi dijenengi. Enek lindu, guru. Gempa, kira-kira mau jarnya apa saut? Hei, kira-kira sik nerus ngetek jeneng, apa bayiku disaut sak kene-kene? Saut sak kene-kene to. Lindune mari bingung. Iki putuku sing ndi? Iki pinter ketua NU ne. Pokok sing paling ganteng kuwi putuku, ngono wae. Ora iso ngawur ae. Ayo, nek kowe nolak tes DNA piye ngene iki? Ora iso. Gelem gak gelem ya tes DNA. Nyun sewu. Musibah buduran musola ambruk sekitar 60 sekian santri jadi korban. Itu akhirnya cara Allah membuka ilmu. Beberapa wali santri sedurung terima opo yang namanya tes DNA. Itu sekitar 6 atau 7 hari baru bisa alat berat masuk terus bongkar apa? Reruntuhan cor-coran lho Bu, dak niku. Nah, bocah wis padha mati hancur Bu. Sekian puluh anak niku. Wali murite kon niteni endi anakmu juben ya wis enggak iso wong hancur. Akhirnya untuk memastikan iki anak iki itu pakai tes DNA. Ayo, sing tetep ngotot nolak tes DNA, derema dia. Terus piye? Dir? Nolak tes DNA mutasi genetika, tuku manuk kapusan. Jenderal tibake parket Bu. Wah nggak ngerti. Sampeyan ngerti permanuan ora? Ngerti permanuan ora iki? Harus penting lho Bu. Manuk iku penting. Iku ana tulisane stiker gambar manuk iku penting. Ya para, tanpa manuk hidup nggak bahagia Bu. Loh, kok godek-godek? Lakbet maksudnya, lakbet. Halo, black root ngoten niku. Pemaneh cucak rawa. Allahumma shalli alaihi wasallam. Kita minta, kami siap percaya, tapi kula nyuwun bukti catatan nasab bersambung. Kalau catatan nasab nggak ada, buktikan zaman kui kures, nabiku sebabeku kures. Untuk mengetahui podo kurese, untuk mengetahui podo lakbete duduk parket, lho. Maka genetikanya wong Arab sing kures dites, genetikamu yo dites. Lek tibake podo berarti kowe kures tenan, ngono lho. Halo. Lah sedangkan podo kurese wae, podo kurese mawon belum tentu keturunane Kanjeng Nabi. Apa maneh ya ora kures ya tambah belas. Penutup para rawuh, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Kula mboten ngunggulaken. Salah satu Gus keturunan Pondok Ngenggong, Bae Mutawakil apa? Probo niku. Kan niku yang mendirikan bahasan. Yang
Kira-kira Mbah Hasan itu keturunan Mbah Sunan Giri atau siapa? Keturunan Wali Songo mungkin keturunannya Kanjeng Nabi. Terus sampun tes DNA, ternyata identik dengan suku Quraisy podo. Terus enten malih sinten Gus Jawa Tengah napa mudi tes DNA. Apa hasil DNA-ne sukune nggih Quraisy podo. Lah sing mungkin keturunan, mungkin kula boten memastikan. Mungkin keturunan krana padha Quraisy. Niku lho ora tau bengok-bengok dalam diri ane mengalir darah Rasulullah. Gak tau bengok-bengok ngono kuwi. Tetep mulang ngaji, mulang TPQ, mulang diniyah, mulang takrib, wong mati ditalkin, mayit didusi, terus berkiprah ngoten niku. Enggak pernah bengok-bengok aku iki keturunane sopo, tapi ternyata diam-diam para rawuh nyuwun sewu bareng tes DNA tibake sukune padha sukune Kanjeng Nabi, padha suku Quraisy. Andai kula atau siapapun kon ngarani sapa sing kira-kira sing rodok memper keturunan Nabi, lamun ana wong njawab keturunane Wali Songo kuwi lho sing rodok memper diarani keturunane Kanjeng. Cara diarani ngono rada ana pantese lho Bu. Nggih to? Tapi wong-wong kuwi mendel tawanduk andap asor enggak nduduh-nduduhni. Dan meskipun enggak diduduh-duduhni, kadang pangeran maringi tondo kehebatan enggak sak majate wong. Apa enggak sama? Enggak biasa. Wah, jan ngidap-ngidapi tenan. Apa ngidap-ngidapi? Sakti tenan ngidugeni. Nyuwun sewu. Teng Blitar enten Ki Hasbullah, sepupu kalih mak kula. Kula mboten ngerti keturunan sapa. Tapi nyuwun sewu, apal Quran sak wulan, Bu. Gak tahu mondok ning Arab blas, bahasa Arab lancar. Kula niki ponakane mingsan. Hataman Bukhari 4 juz Ibu sak wulan hatam. Hataman Ihya 4 juz sak wulan hatam. Maca maknani gak mikir. Padahal wong Jawa. Pas mondok teng sarang seumur belasan, apal alfiyah 7 dino. Halo. Hataman Sahih Muslim sak wulan hatam. Marzuki koro, lah aku melok hataman. Wong ngene iki lho para rawuh, Gusti Allah maringi tanda. Iki keturunane sapa? Mbuh keturunane sapa? Yang jelas setrum pusat ngeten iki. Halo. Lek enggak kena setrum pusat, enggak iso lo ngapalne alfiyah 7 dino. Enggak iso lo ngapalne Quran sak wulan. Kon sampean kon hafalan Yasin 3 dino Mboten nate dawuh aku keturunan sapa nggih mboten. Tapi diam-diam Allah maringi tondo. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nyun sewu Lirboyo keturunane sapa kula mboten semerep. Tapi ada tanda. Lomane tanah Lirboyo niku sekitar 10 hektar lebih. Dari tanah pribadi rela para rawuh tanah sakmono kathah monggo gawe pondok, enggak untuk pribadi. Wakaf wis ilang enggak kena diwaris anak putu. Lah kuwi lek enggak kena setrum pusat, kelangan tanah 10 hektar lho. Iso stres, Bu. Semapun mereka sak meter sekitar 3 juta. 1000 meter berarti 3 miliar. Sak hektar 30 miliar. Lek 10 hektar 300 miliar. Iku tanahe durung bangunane. Mulang gak enek sing bayar, Bu. Warung sandinge Mbah Warmansur Lirboyo niku rodok mriko. Niku cah telu mangan biyen niku 10.000, Bu. Bocah telu mangan 10.000 berarti sak piring 3.500 toh. Halo.
Kuwi Mbah Yai sing buka warung bunyai golek bathi apa golek perkara iki? Kula nggak terima kadang ana wong nuduh penak kiai warung akeh bathine akeh ya lek MBG bathi. Iki kiai buka warung sak piring 3.500 mok tuduh golek bathi kebacut temen. Sedekah para rawuh tapi nggak ketara. Niki enten tiyang mriki anake mondok teng kula. Halo. Ngen kula pakai standar gizi. Kadang ayam, kadang telur, kadang iwak laut ngoten niku. Sesekali kadang daging. Sebab putra kula dokter ngontrol makanan santri harus memenuhi standar gizi. Sedina ping 3, Bu. 400.000 sak wulan. Cukup sakniki 420 pira kula mboten sumerep. Sing ngerti ibuke. Ketemune sak piring sekitar 4.000. Pakai standar gizi. Ayo, sapa ngarani golek bathi? Sing ngarani golek bathi wis punyai leren ngladeni mangane arek-arek. Buka warung ning pondokku sak piring 4.000. Ayo wani. Niko teng ngarep kula ribuan meter pun wakaf sedaya. Banyuwangi wakaf, saiki pondok Sapi Loro Sat 7 sampeyan. Surabaya wakaf, hargane miliaran para rawuh. Halo. Teng Betek nggih wakaf. Teng burine Uin mriku wakaf. Teng ngene Magetan mriku sekitar 1 hektar nggih wakaf. Lho ngono-ngono iki para rawuh. Kami nggak tahu kami keturunan siapa, tapi mung pangeran maringi tondo. Kelangan tanah sak monten katahe kuwi. Gek tanah-tanah dhewe diwakaf-wakafne dhewe, dibangun-bangun dhewe. Halo. Material yo dibayar-bayar dhewe, tukang yo dibayar-bayar dhewe. Bareng ono santri diulang-ulang dhewe, bareng cabangnya gak iso mulang dhewe, njaluk tolong ustad kong mulang, sing bayari ustad yo dibayar-bayar. Kuwi lek gak kena setrum pusat stres, Bu. Halo. Wau kula badhe mriki, ibune matur kan winginane nembe dodol mobil sedan setunggal. Duka padeng pinten. Dadak laporan, Mas ojo nesu ya turune sedan karek sekian puluh juta, ya rapopo. Saman kuat Bu, jadi punyai ngetokne duit, niki gawe ngetokne zakat santri-santri macem-macem, enten sekitar 75 juta Bu. Kan pilih tuku gelang keroncong toh. Garwa kula mboten kalungan Bu. Mboten giwangan Bu, klambine ya mboten larang-larang, tapi ngetokne duit miliaran. Sakniki kula bangun masjid 5 lantai Bu, niku 9 M kira-kira. Bendaharane bunyai piyambak. Kula ngalor ngidul pengajian sangoni 1 juta, 2 juta, kadang 5 juta, kadang 7 juta, blek langsung tak serahne bunyai. Dadi opo aku ya gak eruh. Tiba-tiba dalam catatan niku pemborongnya Cak Lawi jenenge niku nyuwun seminggu awal-awal niku 50 juta seminggu pisan. Berarti sak wulan 200 juta. Sampeyan dadi punyai enggak stres Bu ngetokne dhuwit ngene. Selek cara kula luwih percaya tengene ngono-ngono kuwi mawon. Mbah Yemat Gading bangun sak monten kan masjid miliaran. Paling cara penggalangan dana king santri, nggih. Sing sumerep Gading nate yang Gading ndai proposal dengan pemerintah. Nate ndamel proposal teng gubernur, alhamdulillah masjid kula berjalan pun sekitar 6 miliar. Selembar kertas pun mboten nate ndamel proposal teng
pemerintah. Cek enggak ngerepoti pemerintah. Lo ngono kuwi lho lek enggak kena setrum ojo dadi kiai, mumet sampean. Ya? Rasa pengen dadi kiai, mumet. Ibu-ibu ya rasa pengen dadi punya, pusing sampean pusing. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa a'tina wa la tahrimna wa ardina warda 'anna wa asirna wa la tu'sir 'alaina. Allahumma ahdina bihidayatil Qur'an wa najjina minan nar bikaramatil Qur'an wa adkhilna al-jannah ma'al Qur'an. Allahumma ij'alil Qur'ana lana fid dunya qarina wa fil qabri munisa wa fil qiyamati syafi'a wa 'alas sirati nura wa fil jannati rafiqa wa minan nari sitra wa hijaba wa ilal khairati kulliha dalilan wa imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar wa adkhilna al jannah ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.